Foto berapa kan? Oh, jadi mana? Buat nanti, aku mau kosong gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa toh? Kau ramu. Wes kedek meng kae. Dodo peneng sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayo. Tak pedek bonang. Vlog terus. Bos jadi iki ceritane tanggapan lagi, Bro. Terus iki toto-toto. Pendul ke sini, Dul. Oke, lawe ya kok jene. Gong. Gong, Bos. Gong, Mas. Hmm? Mana, Bro? Eh? Bener ta? Gak ro. Agak Jawa ya ini. Fa sol la si do. Do re mi. Nah, Bos, jadi iki ceritane tanggapan, Bro, ning kok wungu terus iki nata gong, kabeh bener ready, sound ready, kabeh ready. Teke cah nang wong nanti. Padakno teke wong tuwa-tuwa iki dot. Dot, sepinter wong tuwa-tuwa sine. Lebih lo, manam jiro lupa tu lo i. Bos, kita ne. Iki saya ke malah guyu gitu ni apa ya? Iki lo. Eh? Iki kau guyu gitu ya tak maksudmu ya? Blok. Eh? Pasal telawe enak lo. Bisa malah guyu gitu be. Kau cawek. Cara bro, cara bos. Oh, kecil sekolah. Kayak kau ngajak video nyapa sih? Eh, ngajak video nyapa? Apa? Kau lo, saya kan malah ngajak video nyapa. Agar tulanan apa? Malah ngajak guyu eh. Tuk tulanan. Eh? Tulanan anyar. Tulanan anyar. Unik kau ngajak tulanan geng. Jadi tulanan anyar isere. Game kok? Masa game? Apa? Apa wilo? Lebay wae wae bos. Gak ngawur engko. Jadi perkara ki engko, Bro. Mana, Bro? Hmm. Piye temen congor itu? Kata-kata hari ini sik. Sal. Sal. Kak geng, dadi ki engke. Critane ki piye ta awak dhewe engke? Diceritane, critakno ta awet mulane. Pita jepan. Awal mulai, yo awal mulai. Yo jadi kan kita sebar, tapi kita enek neng. Enek neng bro. Kesuran stong kak. Di je enek neng, nenggok desa wungu bos, nenggok wungu, pelang kenceng. Nenggok bar kui, bar kui, kingko langsung bongkar. Kiper. Oh, kingko kita lagi pasang kok. Oh, kak mati langsung bongkar sumben. Yo. Langsung pasang langsung. Gak kira. Lo. Tengah bro neng, enek neng. Itu nyuci langsung. Nanti. Ini gedung BGRI ngono bos, kita tinggal gedung BGRI terus langsung apa ini langsung pasang nih. Alhamdulillah kita rame geng ya. Alhamdulillah bro, kita rame bro, kalau cacah kayak noto gong, PI, ropi, barang, kayak bareng masang toa kabe, kita pasang tercacah kita laren tinggal tadi cek sound? Yes ya bro, nanti ini kita cek sound. Terus kita lagu Tahun-tahun apa? Ya ya. Ini dia Tahun-tahun sih. Siapa? Woi. Pi itu jalanan nih bang. Pi. Putra berbagai. Aku kan anak ini. Biar. Eh? Biar. Putra berbagai. Oh jadi mana? Buat anak ini. Aku mau kosong gitu. Ya ya. Anjo. Kecil. Jadi mana orang? Dah jual apa nampak? Sakit murah bayaran jadi. Eh bro, itu ya. Kau dijual yang geleng ya? Kau anak nato. Eh bilo. Ada gendol. Ada gendol lah. Ada gendol lah. Nampak. Jadi ceritanya agak teko awan-awan jam kucing ya. Arek golek nggon. Bingung. Wis seneni.
macam kayak kono. Foto kok berpekan tuku cek cilik. Bayi anak bayi tenan gak mau kosong. Itu senen. Dadi pasang murah tambahan. Ya sak arepmu, dapat pasang murah. Nek gak mau pasang iki ora bayaran ngono. Aku terkalu. Ya Allah, tapi terang enak bayi tenan, Bro. Apa weh? Eh, nek go cek cilik ae gak kuat iki. Kok tak pakane anu. Apa jenenge? Jadi bukan nguntungnya kok kayak kue i, eh? Ya kok kayak iros nih. Mana pas? Nenyek malah aduk kawan. Oh, ini barangnya masang. Pih lo kan, kayak sang lebok lo kalau. Oh, alah pih barang ini kayak sang lebok lo nak bengian, anggul lampu iso. Halo bro, yes, pokoknya alhamdulillah bos, alhamdulillah ke jope alhamdulillah rame nggo Elsa. Yes, pokoknya yo sing pengen nanggap yo nanggap apa. Soale apa ki rabine sampean iki adalah pekerjaanku ya, geng. Ya, yeah. nek nanggap, bro. Iki segala apa iso, bro. Monggo sing badhe langsung nanggap. Pengen nanggap. Langsung langsung di bawah ini kayak apa kental apa tuh bawah ini tulisan pelaku ya pokoknya nomor WA sing pengen nanggap acara sunatan ready pokoknya kabeh ready gih gong ready komplit pokoknya komplit ready kabeh sak masa ini kabeh ready pokoknya kowe tinggal bersih ya geng ya ngono bro yang apa ready wis ki ning kok dinding gon ki angger cocok wis langsung TV pokoknya bos mbok Adek kok Surabaya nek cocok ya panggah oke gas ya. Sok ben ki erek neh malah. Ning ndi? Dekor gantung. Dekor gantung. Ning ndi? Dekor gantung. Lha wi lho, arti enekno dekor gantung lho. Iki kok sane dikentel. Iya toh, ngantene. Manang itu dikentel. Ngono bos. Pak Yes. Alhamdulillah rame engko bar iki. Iki besok muni nanggap gong terus bar kuwi kuwi bongkar terus pindah ning kok apa wis jenenge ning kok gedung PGRI. Pokoke sedongakno lancar, Bu. Kok bar kok gedung endi neh? Laran. Tanggal piro neh? Oh, belum melihat jadwal sa. Aku karo nek pinggir kae. Lagi wong papat aku pusing, bunda, cawan, gas madang. Apa? Eh? Menak pring. Ngono bos, pokoknya cepat terus bro. Enggak absenku. Sing wong dengi kan aja digatek bro ya. Fitri karo Gira. Kita digatek aku tak buter aku maca komene sampean lho. Oh ya dadi ya bener tanah wong itu lah roro terah ngeneni nyentente ya sing kuwi. Aku kan bingung ya e, mangkane sampean sing nonton kan nyemel bingung. Ngono ta, pokoknya saja diumbare lah. Tak sak gayane. Nek din nek dine wong ndelok vlogku pengen apa pengen telepon neh ben telepon neh tak vlog neh nek cah wis ngono lo cek sound kabeh ready kabeh bar kuwi mandi terus cah kedak karo mbak lo geng iya mbak kuwi andik bakul lumut mbak kok akeh meneduk mbak kok tenan ron apa piye to aja ning kono ngono aja ning kono mena. Oke. Mena ta. Ayo di desa ndi mbah ki? Siap. Iya engko ajun kono. Ajun se. Dadi ra bareng ke? Utune duwe cuk ora kok. Yo gak duwe. Ono grup apa wis cepat terus tah di Purworejo. Pokoke masih banyak sudah mendukung channelku sampai apa ki jenenge awet aku pisanan gawe YouTube sampai akun hilang sampai iki gawe neh sampai saiki nerusno pokoke terima kasih sudah menyupport bro. Wis ngono wae cah yo. Pesan gue hari ini muga-muga sampean sehat selalu lancar rezeki bro. Wis ngono wae. Saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga kesehatan semuanya. Bad bone.